Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a syati wa tawasi wa tadiyati wa
alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ya Allah, assalamu alaika ya Rasulullah wa barakatuh. Assalamu alaika ya Habibullah wa barakatuh. Assalamu alaika ya Nabi Allah wa barakatuh. Assalamu alaika ya awliya Allah wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika man ittaba'al huda wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Assalamu alaika ya Syekhuna Syekh Al-Habib Ibrahim bin Ali Ba'id wa barakatuh. Habib Rasyidi wa syahadi Rasulillah min Abdillah sallallahu alaihi wa sahbihi wa juhdihi wa duriyatihi Allahumma ya wali darajah kana wa yanfa'una bi akhirin manbarihi wa amaluna barakatin fid din wa dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo kita sesarengan Maulid Jawi mugi pikantuk barokah. Assalamu alaikum Zainal Anbiya'i. Assalamu alaikum Zainal Anbiya'i. Assalamu alaikum Asqal Asfiya'i. Assalamu alaikum
Kanjeng Nabi ingkang kadaya assalamu alaikum datang Nabi ingkang paling Bismillahirrahmanirrahim. Nyekti teman-teman wis rawuh ing sira kabeh hiji rasul saking golongane ira kabeh ing banget lumane dateng sira kabeh ingkang banget welas dateng kaum mukmin kabeh wa qad ja'akum rasul min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim sallallahu alaihi wasallam. Gusti Allah lan para malaikat iku sami ngaturaken sholawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Monggo wong kang padha iman monggo sami ngaturaken sholawat lan salam lawan salam ingkang temenang. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi. Ya Rabbi salli ala Muhammadin. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammadin. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammadin. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammadin. Ya Rabbi
utawi sedaya puji iku kagungane pangeran Gusti Allah kang maha awal tanpa kawitan, kang maha akhir tanpa pungkasan, kang wujud tanpa panggenan, kang maha jejeg tanpa tandingan. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyekseni ingsun en lama lan nekotaken ingsun kelawan hati ingsun ing satemene kelakuan iku ora ana dan kang wajib den sembah kelawan hak ing dalem wujude aneh Allah. Wasyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lan keseni ingsun lan nekotane ingsun kelawan ati ingsun ing satemene Kanjeng Nabi Muhammad iku dadi utusane
Allah. Nabi pungkasan sekabeh utusan sempurnane diulang awit zaman Nabi Adam. Ing ya iku agama Islam. Raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Ridho ingsun dipangerani Gusti Allah. Ridho ingsun dirasuli Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ridho ingsun diagamani agama Islam. Ridho ingsun dipanutani kitab Quran. Monggo sedulur muslim sedaya padha weruh ingsun ing Nabi ira Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala Nabi Muhammad. Rabbul alamin sumulah dadari lintang-lintang membeki tawang pandai kebiar cahyane wanci adri usaro suara angin semriki Oyo kuring mana eka nanda oyo ketaman loros moro tuku sumo wilangan songolan mugi welandek kula Ini tak critani kanggo sepo mangko sore. Ini tak critani kanggo sepo mangko sore.
Allahumma salli wa sallim wa barik. Nasabe Kanjeng Nabi Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad iku putrane Abdullah, putrane Abdul Muthalib kang asma Syaibah, putrane Hasim, putrane Abdul Manaf kang asma putrane Qusay, putrane Kilab, putrane Murrah, putrane Ka'ab, putrane Lu'ay, putrane Halid, putrane Fihr kang asma Quraisy. Ingkang dadi pokok buyute suku Quraisy, putrane Malik, putrane Nadhr, putrane Kinana, putrane Huzaimah, putrane Mudrikah, putrane Ilyas. Putrane Mudar, putrane Nizar, putrane Ma'ad, putrane Adnan. Terus penginggil tuki Nabi Ismail, putrane Nabi Ibrahim alaihi wassalam. Ibune Kanjeng Nabi Muhammad iku Siti Aminah, putrane Wahab, putrane Abdul Manaf, putrane Zuhra, putrane Kilab, sak pengikir ugi sami sallallahu alaihi. Duluki Nabi Ibrahim romone para nabi, sampun mindah Gusti Allah induripun Kanjeng Nabi saking sulbi kang sae tumuhi rahim ingkang resik ugi pinilih, ingkang selamat saking laku lampah keji. Jadi leluhur Rasul kang suci yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim para sahabat Nabi Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad wajahnya cerah para sahabat sebangsa sumringah pripate lawan kantos tentang jenggote ketebar suryane pada irunge bangir patong mencor tumugi kuping ngaramo timbayang dan kopesang ngatos dene udan ayam rasane susah dari komot pati kami kenal katos kumurot saking tanyakan sampun nganti ka para sahabat ektene nabi kados tanggal 15 kang sampurna wong ingkang paten sinau percaya duh percotanan wong kang mirsani duh percotanan wong kang mirsani duh percotanan wong kang mirsani ingkang mulyane wajah Nabi ing alam nyawa mimpi marga setan ora iso madani bukit sedulur kabeh wong Islam saged kepangke piantun suci Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urip puniku lampun yen wis palatro wong mati ngendi parane
kunjo wajib muli muli ning asane sekojo
Sallu ala Nabi Muhammad. Yang semangat ya, Nabi versi Jawa. Oke. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Akhlaknya kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad sebagus-bagusnya insan. Akhlaknya Nabi yaiku Quran, sifat jujur, hadis Rahman ngapura ing kesalahan, anak ing tetep tegas banget merasa mari wong miskin lan bocah yatim turun kekurangan padahal Nabi dekat sewatu padahal katai kunci kudange bumi kang itu nyawani jadi apa suasa ananging kanjeng Nabi boten kersa Nabi ngapura kang larani masya ini ketik sukudi lawan rumoyo mugi-mugi jadiyo Islam anak putune minangka angin ingkang sumilir yaiku sifat romane Nabi yaiku sifat akhlaknya Nabi yaiku sifat akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad, kanjeng Nabi Muhammad, kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kanjeng Nabi Muhammad lahir dina Senin sasi Rabiul Awal miturut riwayat kapan tanggal 12 miturut khabar wayahe tepat sadurunge fajar nalika ngandhut Siti Aminah boten krasa abot lan payah ing dalem wayah lahir Nabi ngaras gojang langit batu angkasa jembar bermebiar-biar malaikat muji datang pangeran sareng-sareng subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar subhanallah alhamdulillah Kini majusi tanah Parsi jari abadi dumadak mati ugi ambruk 14 berholo ingkang sinembah ing tanah Iso lan setan-setan padha dibala kelawan panase lintang-lintang iku sedaya dadi pertanda lahir Nabi ingkang pungkasan bunga sumubyar ing kaya kaca merga lahire cahya utama ayo sedulur dojo menengo hadirno ati jiwa lan raga mahalul qiyam sallallahu alaihi wasallam sallallahu ya Rabbi salli wa sallim ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi
Kekasih
Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi salli wa sallim. Wahai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad tinampi wahyu bertanda awal dan angkat rasul iku Hira saksi turun ayat Quran kang suci bumi pangeran aweh perintah maring Kanjeng Nabi supaya dakwah akan Allah kang suci ajaran tauhid ingkang sejati. Pokok Kanjeng Nabi ngawiti dakwah maring keluarga kerabat percaya tenan Siti Khadijah sahabat Ali lan Abu Bakar lan Zaid bin Haritha sahabat Bilal lan Utsman lan Sa'ad lan Sa'id lan Talha ugi Abdurrahman bin Auf lan Safiyah anjur Kanjeng Nabi dakwah kang terang engkau Quraisy kelawan lantang supaya tinggal nyembah berhala lelaku jahiliyah kan nyoto mongkang padha nantang ing Kanjeng Nabi serta nglarani lan nyubatani en balang watu iku biasa akeh sahabat ingkang den seksa den kodo banda dunya kang mewah Kanjeng Nabi tetep boten sabar serta istiqomah inggih punika dakwah kang jejeg bendoro kita Kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elinga sira yen sira bakal mati tumeka bangsa kala adening yasane Gusti. Amaliko urip iki iku sapuniko jataniga sebaya pada bayako suci mulia. Iling siram
tresnane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad banget kelas. Mari kita sedaya umat nyuwun ngapura ing saben salat kanggo kita kang ahli maksiat. Saben-saben nabi gadah donga mustajab kang wis den sumun ing alam dunya. Kejaba nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal nyuwun benjing ing akhirat rupa pitulung awet syafaat supaya kita kabeh selamat. Wonten riwayat hadis kang sahih dawuh Kanjeng Nabi kinasih, bungah tenan menawa ingsun bisa ketemu sedulur ingsun. Para sahabat yo penasaran, napa toh kita niki sedaya niku sanes sedulur panjenengan? Dan jawab Nabi kanthi ngendika, sira kabeh iku sahabat ingsun. Anapun utawi sedulur ingsun iku wong kang padha iman maring ingsun, ananging ora tau ketemu ingsun. Sedulur kabeh kaum mukminin, kunaha sira ketekan kedekno ati awak-awakan kang ino iki temen den kangeni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين حمدا ويعطيك في مجيدا يركن لك الحمد كما ينبغي جميع سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. Ya Allah, Duh Gusti Engkang Maha Kuwasa, Kang Maha Asih Mulya. Nyuwun ngabunga sedaya sedaya ya Allah. Dan kelebatan kita sedaya ya Allah. Duh Gusti kelawan pangkate Nabi. Urip kita panjenengan ridho Allah. Ibadah kita panjenengan tapi ya Allah. Tetapi iman nalika mati ya Allah. Selamat saking neraka kang medeni ya Allah. Lebet swarga nikmat abadi ya Allah. Duh Gusti kelawan berkait Nabi paringi kabul sedaya hajat ya Allah. Paringi tutup sedaya hajat ya Allah. Paringi mantun sedaya meriang ya Allah. Paringi lunas sedaya utang ya Allah. Sedaya urusan paringi gampang ya Allah. Sedaya akal paringi padang ya Allah. Sedaya hati paringi tenang ya Allah. Usaha lancar rezeki jembar ya Allah. Kaum muslimin paringi aman ya Allah. Kadang dolimin lan saking setan ya Allah. Duh Gusti mugi saged pinanggih para kekasih piyambak soleh ing alam dunya mimpi lan nyoto ugi bedhek ing tetamani surga. Wassallallahu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tekan semanten kita setuju. Matur nuwun anggenipun rawuhipun Bapak Ibu lare-lare sepuluh perangkat. Mugi-mugi kanthi wasilah Jawi sedayanipun dados jembar lan sumberangan dumateng masyarakat dusun-dusun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.